wilujeng ing sampikala panggihipun risang temanten sarimbit kanthi pikantuk barokahipun Allah Subhanahu wa taala pikantuk dwarastu para lenggah sami ki boten kasta lompen matur suwun dhateng warga ageng grup SPD ngasampun kepareng hangiringi menggah sholawat Jibril kangge panggihipun risang temanten sarimbit. Saking para lenggah para rawuh kakung putri sasampun panggihipun risang temanten sarimbit ing mriki nyuwun barokahipun doa punaran kunjung kersanipun kadang kulane pun Bapak Spirin kula suwun hamberkahi menggah punaran utawi doanipun mila mekaten wanci sawetahipun kasumbahaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, para rawuh kakung mbah putri sedaya ingkang sami wonten indhanipun Bapak Radi sak keluarga. Sepindah monggo kita sedaya wonten ing siang menika kita sedaya anggenipun dipun suni berkahipun pamusipun donganipun anggenipun Bapak Radi saha Bapak Edison sak keluarganipun sedaya wonten ing siang menika anggenipun Ami Suda putra putranipun mugi-mugi kanthi berkahipun donga kula panjenengan sami tansah dipun paring syafaatipun Rasulullah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun Bapak Radi sak keluarga wonten ing siang menika anggenipun milujengi dhateng putra temanten sekalian anggenipun bayangkari wonten ing dinten menika mugi-mugi hormat dhateng Nabi Adam ibu bumi lumeber dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabatipun Abu Bakar Umar Utsman Ali lumeber dateng para syekh-syekh para tabi-tabiina langkung-langkung dateng ingkang nyita bakal dusun cengklik glinggang micen sak kiwa tengenipun wonten ing siang menika Bapak Radi saha Ibu Purni nyuwun berkahipun donganipun pamujinipun anggenipun Bapak Radi sak keluarganipun anggenipun milujengi dateng putra temanten sarimbit mugi-mugi tansah dipun paringono teguh rasamet wilujeng bagas kewarasan ketentreman bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah dipun paring syafaatipun Rasulullah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala ala hadiniyah bin kullin yadi bil syafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakatin suratul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kaping kalipun dumateng panjenenganipun para tamu kakung wa putri langkung-langkung datang temanten sarimbit kula ajak sesarengan mos sahadat kaping 3 istighfar kaping 3 mugi-mugi anggenipun ngrungkepi dhateng syariat agami Islam tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim rajul tabaraka wa tanqul sahabatina rasulillah ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yu'afi nimah wa yukafi majidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lidzalika wa wajhika kariatim sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma qina bi iman wa sabitna bi iman wa ansurna bi iman wa adzqina tanata bi iman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta syaidina atama wa hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta syaidina Ibrahim wa Sarah. Allahumma alif bainahuma kama alafta syaidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatidatal wa kubra. Rabbana wa lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin bi barakati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makaten wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tugap adicara ngasalajipun nggih kanggo kangsal adicara adat nggih menika tumplak punjen. Kunjuk kesanipun Sahibul Bait tawi pangpugati panjenenganipun kadang sepuh Raka Mas Radibu Murni sekalian ingkang putra panjenenganipun Susi Nur Jayanti sarimbit Mas Purnomo ugi Heru Mulyadi Santoso SE ugi G Sinta Pramisti SPD kula suwun wonten ing sasana pinajang utawi ingkang sampun kasedakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin kunjuk kersanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula takdimi sedaya sabda tamlai maidah kasanipun wonten kersanipun para papunden, para sepuh, sesepuh, haji sepuh kasukuhan ingkang sahat budak kinabekten datang kantormen datang sedaya tamu undangan Bapak Ibu kadang werda miwah tarna sedaya ingkang sami kantuk pakurmatan. Kula nuwun sakderengipun nyuwun pangapunten yang agung ing mriki kawula awali matur ing mriki kawula minangkani nggih menika adicara jangkepi adicara adat tumplak punjen saking warga Sahibul Hajah utawi Sahibul Bait pamangkugati nenggih kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Radi Ibu Murni
Namung saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung wonten sanipun Bapak Edison Ibu Mulyaningsih gegandhengan adicara adat menika siji desa mawa cara siji kutha mawa tata lain ladang laling belalang sedaya kala wau namung benten-benten namung sedaya kala wau mugi boten dadosaken ing penggalih awit nggih dusun sampun wonten tata cara piyambak dados mengke menawi boten ngepasi utawa boten ngleresi concoke wonten ing daerah Pagutan Kecamatan Manyaran Kabupaten Wonogiri nggih pangapuntene kadang kula sepuh panjenenganipun Raka Mas Radi Ibu Murni menika kagungan momongan utawi yoga ingkang wilanganipun kalih ingkang pembayun utawi ingkang barep ingkang sulung ingkang asma nuwun inggih Putri Susi Nurjayanti ingkang sampun jinatur kami panjenenganipun Nak Mas Bagus Purnomo ingkang bontot utawi ingkang waragil inggih menika Heru Mulyadi ingkang katemben kawisuda Heru Mulyadi Santoso sarjana ekonomi ingkang jinatur kami panjenenganipun Roro Ayu Gesinta Pramesti sarjana pendidikan gegandhengan putra kekalih kala dados tanggal jawahipun kang sepuh awit putra menika amanah menika titipan saking Dalem Allah ingkang kedah dipun gila wentah milai lahir ngantos dumugi dewasanipun wajibun salah satun wajibun biwalidi salah satun kewajiban itu yang sepuh datang putra tigang perkawis maneh sampun mijil tay lahir nggih putra pawestri madene kakung kedah dipun paringi asma sasampunipun ndungkap 9 taun utawi 11 taun kedah dipun ngertosaken pendidikan umum utawa dene agami sasampunipun akhir dewasanipun tiyang sepuh kewajiban misuda utawi angimah-imahaken gandeng menika sampun kekalihipun sampun dipun awini suda ateges tumplak punjen sampun telas sasanggenipun sampun purna anggenipun rengkuh putra kala wau panjenenganipun Raka Mas Radi Ibu Murni anggenipun rengkuh putra kekalih sampun istilahipun purna sampun rampung gandeng menika sampun rampung tiyang sepuh kekalih anggenipun badhe bebayan agung putra kekalih kala wau tiyang sepuh badhe mawiti maringi ular-ular nggih maringi pawitaning agesang maringi lanjaran anggenipun paring anggenipun bebayan agung hanamung kula meling dhateng para putra-putra kala wau nggih genduk Susi Nurjayanti utawi Heru Mulyadi Santoso panjenengan ampun ningali peparingipun tang sepuh welangan gedhe lan cilike namung ingkang panjenengan suwun berkahe awit dongane tang sepuh niku ibarate Gusti Allah katon nggih ridhawah wa ridho waliden ridane Gusti Allah kaya dene ridane Gusti Allah niku ridane wong tuwa loro suktullah wa suktul waliden dadi murkane wong tuwa loro padha karo murkane Gusti Allah mila mekaten jenengan sing disuwun berkahe mugi-mugi jenengan anggenipun bebrayan agung wonten ing madyaning bebrayan masyarakat kathah dipun paringi aman ayom tentrem dipun paringi panjang umure paringi sehat afiat jasmani rohanine diparingi jembar rezekine diparingi aman ayom tentrem anggenipun rekuh keluargane dados keluarga ingkang istiqomah sakinah mawaddah warahmah kanthi pikantuk ridho Allah Subhanahu wa taala pikantuk syafaatipun Nabi Agung Muhammad pikantuk berkahipun tiyang sepuh kekalih amin amin Allahumma amin mila mekaten niki singkat wanci kemawon panjenenganipun Bapak Radi ugi Ibu Murni hanggipun badhe ngaturi minangka pawitaning pagesang utawi lanjaran ular-ular dhateng para putra sumangga dipun aturaken dipun aturaken dhateng para putra ing urut ingkang saking pembayun ingkang barep menika
Susi Nurjayanti sekalian garwa ki payahipun. Mengke terus nomor kalih Heru Mulyadi Santoso kalian garwa. Ini ki pawitan yang gesang tanggal jawab yang sepuh dateng putra milai lahir ngantos dumugi dewasanipun ingkang rengkuh ingkang gula mentah ingkang maringi nek pilek sakit direwangi riyadhah direwangi ngeluh nangis riyadhah susah lara ditambahke bodho dipinterke mengke sampun dumugi sukses saking keluargaan jenengan kedah birrul waliden bekti Mbah Gusti dateng tiyang sepuh kalih awit birrul waliden iku wajibane anak dateng para tiyang sepuh ampun jenengan ampun nyepelekaken dateng sepuh perjuangane wong tuwa milih teng kandungan terus demi jenengan dados dewasa niki nek mboten perjuangan tiyang sepuh kalih mboten wonten panjenengan kedadosan wonten ing alam donya kanthi mekaten sedhik ingkang kula aturaken dhateng para lenggah para kakung Mas Putri kanthi ingkang sampun paripurna anggenipun ngaturaken minangka ular-ular utawi pawitaning agesang pramila saking kawula piyambak pribadi nggih anggen kula ngaturaken adicara tumplak punjen ugi sedaya adicara meleh purwa madya ngusana kirang runtut kirang pas anggen pun parapitesaken adicara setunggal mbos tunggal kawula tansah ndodho antas lenggono gandeng budidayane musuh kirang sampurna kathah kekilangan kathah kekelapan kula boten badhe endo saking bebaning kalepatan pramasake menika kunjuk saking para lenggah para rawuh kakung Mas Putri mugi kersa bedah wilasa samudra pangsama dhateng bangga kawula kanthi panutuping ngatur kanthi asesanti teteken ati suci pepayung budi rahayu rahayu rahayune skala nirbaya nirsangsaya suradira jaya kangrat lebur dening pangastuti billahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanci kula aturaken dhateng kadang kawula nggih menika SPD sak wetaripun kangge panglipur sedaya para tamu undangan ngantos dumugi paripurna negati. Nuwun nuwun nuwun.